Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak. Ing dinten iki ande bakal mulai materinya, yaitu materi geguritan. Monggo dibuka berbagai halaman 50. Sawise tekan sekolahan, guru mulai nulis di papan. Ayo mulai sinau, pantang menyerah terus maju. Pendidikan gawe masa depan. Nah, saya kira ngerti kabeh toh tentang materi geguritan. Sampun, Pak. Dan gua mengakhiri materi kali ini, kula bakal ngasih tugas yaitu nganggo gawe geguritan nganggo jenenge dhewe-dhewe. Ono pertanyaan? Monggo. Pak, deadline ini kapan? Deadline ini yaitu pertemuan selanjutnya. Bisa dimulai. Iya, Pak. Terus buat nonton pertanyaannya, kula bakal tutup pelajaran ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa titik umur tugas saya gak paham aku ya. Iya ya Kak Munjung. Oh, ngene lho, Rek. Tugasnya nggak geguritan sandi asmo. Geguritan tuh kok jenenge kene. Malah gampang menurut saya. Oke, ambil dulu. Konco sing apik iku gak tau tinggalno awakmu dhewean masih yo keadaanmu susah seneng mesti arek ono ndek kono ngancani awakmu. Suara, foto nyicil tugasnya Pak Ilham dah. Aku wis kate mari. Kayak tak moles titik. Lu aku gorong ya, sik rong baris. Gak iso mikir wah aku buntu. Awakmu ya pesan. Awas mulai ngarap separuh coba tak lanjut. Iso yang ngarap yang Naik konda ya opo? Konda temang kok meneng ae. Gampang, Nek. Menutak ya kok. Kono ojo nyepil tugas. Monggo nek wis mepet gak wae tugasmu. Ngalah sih meneh kok. Gampang. Rek, tugasnya Pak Ilham udah aku temen. Mari lu jamin wonge. Wis kok ini tak upload. Iya padha wis kok ngomongnya sablot. ini sama. Paham ya, Pak? Ini tinggal dulu. Apa tak apa saya tugasnya arek-arek iki cek biji kapit dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki yaiku pengumpulan akhir tugasnya. Iki bakal tak cek. Sik. Loh, iki ndi iki kok gak iso ngumpulno kecuali Mada. Loh, sampun, Pak. Wis, aku gak ngurus. Pokoknya dina iki kudu mari. Rasa wis tak ngono nang tugas kok gak ono. Nah, iya bodoh. Wes Rek, ngene ae. Iku lak jangan simpenan sih ya. Yuk kirim mendek drive. Mari tak ngomong nang Pak Ilham. Iya sik titik cek loading sabar. Pak, ngeten lho, Pak. Kula badhe njelasaken masalah diku mau. Oh, ya selalu masih nang. Apa sih? Ngeten lho, Pak. Madan niku kan larene nggih, kaya ngoten niku lho, Pak.
ngono ae mau nang kelas ae. Nggih, Pak. Nang kelas. Ayo. Gak ada. Rini sih. Kok enggak sing ngapusi tugas kanca-kanca nang drive. Buatan kok. Masa sih? Apa laporan kok Radit? Jarene kon sing ngapusi tugas-tugas. Nggih, Pak. Niki lho, enten tulisane. Dihapus kalih mada. Dek, niku, Pak. Iso ta diedit? Bisa. Wis gak percaya. Kon meneh-meneh aja akeh ngapusi tugas kanca-kanca ne. Wis aja balik nih, nunggu. Kau nak nyebut nama Pak Ilham. Lho, apa sih? Asun mau nyebut nama Pak Ilham itu. Jangan kon sing salah kok. Kamu ngapain kan nang kono? Aku yo ngomong, kon ngapus tugas arek-arek. Itu nang itu lho. Apa? Iki lho, mada jok eker. Iki sing garai ya. Wis cocok geletak konco sing salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Absen sih ya. Iya, Pak. Iya. Hanif, Kula, Pak. Isania, Halo, Pak. Mada. Udah nenen, Pak. Loh, nang di arek. Biasanya ini ngeliput nang kelas yang ya, Pak. Wah, saya mana? Mau paniku. Puncak wae biasane. Iya lah. Iya. Si bener di muncak ta. Pacaran. Sebaik. Radit, Kulo, Pak. Zawa. Kula, Pak. Ayo lagi mada. Ayo. Aku sungkan dong ngiri. Apa? Ayo. Konco sing apiku gak tau tinggal no awakmu dewean masih yo keadaanmu susah seneng mesti ada eyo non de kondo ngancani awakmu. Belum ada. Oh iya mada ya. Mada. Belum ada temenan ya. Ya, kamu jadi mantel tadi ambil aku saya gini. Enggak. Mas sepura. Iya. Sepura ya udah, anjing kini pada salah. Ya pada kan. Oh, pada. Wis ngono gelo. Wis ngomong ae. Aku seneng duwe konco